Jagati Wisaya Indriyaksa sarana ruta Pawana pana margana samirana anwarayang Trining rana wisikan gulingan limo Ladala Bujreng boleh selanat wah Iwa ngetake senopati meneh Yo Yen perlu nyambat ratu ning Gandhara nandingi karo Prabu Yudha Kala Kresna maju para ngarsa Kanjeng Adika Sring sata Kurawa Kanda kongke srukatite merot katon karo sagung para ratu mewah pratipati ladal ana wong bagus ora nyawa sapa kuwi Gus pamadyaning Pandhawa kekasihku Raden Permadi ya kowe sapa Buta Ireng Ratu Dwarawati Prabu Yudha Kala Kresna ayo yen panjang sumuk nyawamu tanding ana kridhaku maju para ngarsa Kanjeng wah kok getihmu Mbah
tuturengong Ciraka satyarane kudu anteng jatmika ing budi Ruru sarta akses samubarangipun Wah ana wis di eman kok kapeksa mana sing maju meneh sapa iki aku serayaning dewa Satya Widara Kandhang Raden Narayana kowe Yudakala Kresna ya aku Yudakala Kresna mundura kabeh jagoning dewa kalah yen perlu ratuning dewa Bathara Guru kon tanding karo aku ora yen aku bakal mundur sejangka aja sumbar aja kibir Narayana sing bisa nguntapake balimu marang neraka jahanam kalak gelak limpamu Samartamoring suksma sinukmaya winaya ing asepi suminten srengeng kabu pambukaning warana talen saking liyep layak bengaluyut sigra ngeningaken cipta nenggih Sang Narayana eling-eling Panasmaning Sang Hyang Suman ya Sang Hyang Bathara Wisnu Ngidikara kawan tityanira nenggih rata Kyai Jaladara jelek tanpa sangkan
laruta saking kuda sang Kuruwula yen tanamu tusa sang Sri Permati wonten dawuh Kang Mas Yayi kodrating Bathara pun kakang pinaringan titian wujuding kreta ingkang aran Kyai Jaladara mekaten Kang Mas ya rikala semana nggon kusuwan marang Pertapan Ngardi Sekar awit keparenging Bathara Arata Jaladara iki pancen titiyane Sang Hyang Bathara Wisnu jroning kreta kae ana pusakane loro bendhe Kyai Pancajanya lan Salompret Kalasaka Permadi wis persajan bae pun kakang lawan si adi kuwi sawiji Narayana ya Permadi ya Narayana inggih saiki pilihan kowe nyenopati apa ngusir yen kowe ngusir aku sing senopati yen pun kakang ngusir kowe senopati nderek keparingipun Kang Mas mengkono inggih ya wis si adi ngusira iki jane ya ana kusire laku kadewan jenenge Bathara Matali nanging rene si adi wis ana mula kusira Narata Kyai Jaladara pun kakang kang dadi senopati tak rampungane yudha kala Kresna iki nistakaken dawuh paduka Kang Mas Kawan Raden Narayana kinusiran pawan ingkang rayi nggih Sang Pamadya ya Raden Permadi eling-eling rata kadewatan titiyanira Sang Hyang Bathara Wisnu sinengkrak lampahing turangga kanthi angeningaken cipta prayagung kekalih nggih Sang Narayana miwah Sang Permadi sami sakala awis saking kebating turangga catur antering kaneng Arada mamprung gegana
Sang Arjuna amangruna yaksa sang satru sakti amentang gendewa muruk Durma ngalapalat sumunduling antareksa riwusnya arata anggegana tekse mabur sigra-sigra sang Narayana anata pusaka bendhe panca janya miwah anyebul slompret kala sangka sesarengan tinabuh sarta sinebul nganti suarane gegirisi kaya manengker wiyati nganti bingung liwung tiasin ke Sang Prabu Yudha Kala Kresna suarane opo iki? Ora nang wujude ning suarane kok gegirisi. Ora ngono iki suarane opo iki? Cawuk dadi siji kaya suarane trompet suarane bendhe ngungkung yen tak rasa-rasake kaya prajurit ewon cacahe moko ora ning wujude wah parat yen to pancen kowe wong sekti mandra gunayo ketuka kowe ngatuna tanding tiasa karo Prabu Yudha Kala Kresna jumpetan kaya demit carita bingung liwuh Yasen Narendra Dwarawati Prabu Yudha Kala Kresna riwusnya Sang Narayana nitih Arata Kyai Jaladara kini Raden Permadi sami nyebul slompret kala sangka manabuh bendhe panca janya bingung liwuh kuwur Yase Prabu Yudha Kala Kresna riwusnya mangkono sigra-sigra Sang Narayana namaken pusakanira senjata cakra baskara kenging mestakanira Sang Prabu Yudha Kala Kresna sigar merapat pejah kapisanan wah wah
Jong Pak Pembaru daya ngawit kader. Narayana wonten dawuh Buku Lutah. Ketrima nggonmu dadi senopati ning dewa. Ketitik Yudha Kala Kresna wis gugur. Mriki Buku Lut. Timbang bangkene Kirani sampurnana dhisik. Narayana wonten timbalan iki ngadhawuh Buku Lut. Nah, dina iki Sirna Prabu Yudha Kala Kresna sapa kang kuwawa bakal ngrenggani suwunging negara Dwarawati ora ana liya mung jeneng sira Kulup Narayana. Sira pinaringan busana keprabon saka kayangan Suralaya. Kene tak patrapake luwih dhisik. Narayana, kula wonten timbalan ing ngadhawuh Buku Lut. Prayoga banget. Trep. Yen ta jeneng sira Kulup, minangka sesulih sak gugure Prabu Yudha Kala Kresna tetepa jeneng sira Kulup. Jumeneng ratu ana negara Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Mekaten Buku. Ya. Bathara kuwi mau jeneng sira titi sing Bang Bathara Wisnu. Kresna nunggak semi kelawan jenenge Prabu Yudha Kala Kresna jalaran pakulitamu ya ireng cemani. Inggih Buku. Lan wis temeka kala mangsane negara Dwarawati kuwi mau kudu kinayoman ratu kang wicaksana berbudi bawa laksana lan bisa ngawruhi kelawan panandhanging para kawula ing Karang Pradesan sing bisa nindakake ya mung jeneng sira nggih Kaki Kresna. Inggih Buku Lut. Maksa bodho anggon mengayomi negara Dwarawati. Tentremna negara Dwarawati, ayomana kawulamu negara Dwarawati.